Nggih, pinter. Ayo Nduk, mriku Nduk, lenggah Nduk, madhep mriku Nduk. Rontok maju nggih, ibuke ben ketok. Ayo salam sik Nduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Diha. Liha. Diha. Diha. Nggih. Nama panjang, nama lengkap. Dihatal Inayah Ramadhani. Oh, lahir mesti ulan poso iki. Nggih. Lo jeneng Ramadhani kok. Umpama lahire bar riyaya ya Sawaliti. Angger jenenge Ramadhani mesti lahire ulan Ramadan. Omahe ndi, Nduk? Omahe, Nduk. Senori Meraura. Oh, Senori. Kamatane Meraura, omahe Senori. Sekolahnya kelas pinten? Kelas Gangsal. Ten SD napa MI? MI. Ten MI kelas Gangsal. Benjing pengen mondok mboten? Nggih. Heeh, pinter. Cita-citane apa? Ustazah. Nah, nek pengen dadi ustazah ya kudu mondok, bener, Nduk. Ram mondok dadi ustazah ya bingung no wong kok. Panggilannya Diha. Nggih. Diha. Nggih. Diha mriki kalih sinten? Kalih bapak kalih kakak. Kalih bapak kalih kakak. Lah ibuke ten pundi? Teng griya. Kok mboten nderek mriki? Mboten wonten penggawean teng griya. Penggawean nopo? Penggawean nopo ten griya ibuke? Niku masak. Masak. Ya. Enten penggawean ten griya. Bapakmu tekan kene iki berarti bapak sampean pengangguran. Mboten. Lah mboten enten penggawean no. Bapaknya kerjane napa sayang? Bapak. Catering. Hah? Catering. Oh, catering. Ya wis engko apa tak mampir rono. Nggih, monggo. Tapi yo kei mangan gratis. Nggih. Biasane kirim catering tekan dia ya bapaknya. Nate tenggene Ten ngantos tekan bundi. teng Gresik nggih. Ten Gresik nggih nate ten acara-acara mantenan, acara napa-napa ngoten niku. Nggih. Oh, berarti ibuke sakniki niku masak nyiapno catering. Nggih. Muga-muga tambah laris. Amin. Heeh, sampean anake bunyai. Amin. Oh, bapake karo ibuke usaha catering. Ngono lho. Lah piye wong sawah yo ora duwe ya, Pak ya. Bapake sing ndi bapake? Niku sing damel baju biru. Oh, sing damel baju biru. Penak ngono sawahe garap wong. Mulane awake kok merecet dhewe. Loh, ya bener wong saiki iki kudu kreatif, Bu. Wong saiki iki kudu kreatif. Zaman wis kaya ngene kok. Pinter ya, Nduk ya. Nggih. Heeh, masyaallah seneng aku. Sampeyan ora pengen nerusno usahane ayahe catering. Mboten. Mboten. Pengine dadi ustazah. Nggih. Nah, wis karuan. Sakit kori ya sampean? Saged. Nate nderek lomba. Nate. Ten pundi lombane? Teng Bojonegoro nate. Lomba ten Bojonegoro. Nggih. Sampeyan makili Kabupaten Tuban. Mboten. Lomba biasa. Ya, sing lomba luar biasa nondi. Ayo serapa pondok sing ngulangi sinten sing ngulangi? Ustaz sinten? Pak Mustafa. Pak Mustafa sing ngulangi. Terus liyane lomba kori nate nderek lomba napa meleh? Nasyid. Nasyid. Nggih. Saged. Saged. Jajal saiki nasyid dhisik. Ayo coba. Hanit wa hanini lil hadi habibi Ahmad ya habibi habibi wala ghairak yurdini Hanit lagru hiyam dawi jeruhi Khaddam wa murid babaka al jannah mawadini. Nafasnya sayang. Om operator, mic-nya yang dipegang Diha ini agak diangkat volumenya sedikit. Bukan yang punya saya, yang punya Diha, mic satunya. Cek aja coba. Cek. Nah, ngono ben gak terlalu ngoyo. Nah, kalau mau mengeluarkan suara nasyid itu tarik nafas dulu biar tidak menggeh-menggeh. Nah, mau kayak mau loh. Rumangsaku gaben kokok. Nah, ngono. Ahbab Rasulillah. Bisa enggak? Ayo coba ayo. Ahbab Rasulillah khuduni wa iyyakum
baitallah wa zurin nabi ma'akum. Nah kan, kurang kan? Apa itu udah tahu, makanya apalagi ini anak ini suaranya lagi serak. Diulang. Kalau memang nggak kuat sampai akhir, berarti tengah-tengah ambil nafas nggak apa-apa. Ya, ini coba. Ahbab Rasulillah khuduni wa iyyakum ahajja baitallah wa zurin nabi ma'akum. Nah, kalau misalnya sampean nggak kuat kan, nah gitu, nek nggak kuat nggak apa-apa, nyolong dikit ambekan nggak apa-apa. Maksudnya ki mencuri kesempatan dalam kesempitan, kesempitan kok kecepitan. Belajar terus ya sayang ya. Nanti jangan lupa bahagiakan orang tua. Iya siap. Kamu berapa bersaudara? Sekawan. Nomor pinten sampean? Sekawan. Terakhir. Nggih. Oh, mboten pengen gak ada adik. Mboten. Kok sampean ki dipondokno karo ayahe mergo ape duwe adik meneh. Mboten. Lho kok iso mboten iki lho. Ini ki seneng aku. Ngaji Qur'ane sampai juz pinten? Nek hafalane sampun sampai juz 2 tapi dereng hatam. Wah, hafalannya juz 2 tapi dereng Hatam. Jajal saiki manamsakh min ayatin. Lanjut. Manamsakh Min ayatin aw nusiha na'ti bi khairim minha aw mithliha. Alam ta'lam anna Allah ala kulli syai'in qadir. Apal ya dirimu, ayo munggah. Tak usah ngongkon kancane. Dika terus hafalin terus sayang ya. Nggih. Terus hafale ya. Nggih. Sayaqulu sufaha'u minan nas. Ayo. Sayaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum qiblatihim allati kanu 'alaiha. Kullillahil masyriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. Lagi ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Ayo. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Terus ayyaman ma'dudat. Qul attakhadtum Faman kana minkum maridun aw ala safarin fa iddatum min ayyamin ukhra. Dah cukup. Ayo kuwi kolipah terus apa kuwi jenenge kuwi? Apa jenenge? Kolip. Jenenge kolipah to? Ayo kolipah ayo. Leh kalah ambek cah sakmene. Lah iya, ngene iki aku lho seneng. Anake wong tuwiri iki saiki top, anake wong merak-urake top saiki. Ngene seneng mboten, pengen mboten sampean di anak sing hafal Quran. Ya aja pengen tok pondokno. Ngajekno anake wis ibuke wis ora iso ngaji. Anake PO-on pisan. Kok ngenyek? Mulane tak nyek iku sampean ben rumangsa terenyek. Awas tak buktekno sok ben anakku luwih pinter timbang sing ngenyek aku kuwi. Ngono lho. Oke? Ya pun, Dok. Nyuwun sarung mboten? Nggih. Didamel piyambak napa diparingi ayahe? Diparing ke kakak. Paring ke kakak. Nggih. Kakake ten pondok. Sing nomor pertama niku sampun gadah yoga. Oh, sing pertama sampun gadah yoga. Nggih. Sing kedua Mondok. ten pundi? Yang mondok. Kudus. Nah, ngapalne Quran juga. Nggih. Oh, ngono lho bener wi. Tak kaya anakem. Menjane anakem ngono modele kok. Ngono lho.
Top, wis. Kamu aja sampai kalah karo kakake sampean. Nggih. Oke? Siap. Nih tak paringi sarung. Nih. Nah, ini sarung mangga. Ayo kata-kata sarung mangga. Ayo. Sarung mangga, sarungnya para janda. Sopo kuwi sing ngulangi kuwi? Wes, asline ngene karepe ku. Sarung mangga, sarungnya para pria, kesukaan para janda. Lah ngono. Ya wes, Dok. Dok, kene. Iki sarunge. Nah, kene. Matur suwun. Nggih. Minter dia terus ngaji terus. Rasa cangoni rasa ngoni kan karepku. Endi to duwe kok angel men. Saking akeh. Matur suwun. Nggih. Matur suwun. Cek to tak golekno neh ning to ora. Nyelempet diade selebih. Dika kalau sekolah sangone sehari berapa? 10.000. Waduh 10.000. Sedino lek sekolah sangone 10.000. Iki nggo sangu sekolah. Sik to ki goleki nyelempet iki le. Nggo sangu sekolah. Matur suwun. Tangan gini akrab karo duit ini. Sekali odo iso pas. Ya wes. Nggih. Ya wes. Pinter sayang, seneng aku, nggih. Salim Mbak Abah. Mondok ya sayang ya. Terusno le ngapalne Quran. Tepuk tangan untuk Tiha. Yes. Ayo sapa maneh sing wani ngapalno Quran, munggah. Serane ditungani. Ya kurang yo engko bengi neh kok aku engko bengi sono kene kok. Kok bengi aku no endi yo? Lho iki wis hafal iki. Iki ketara penggemarku iki. No Tegalagung terus bar kuwi terus no lha sampe tak dongani kok ana sing kluyur. Namine sinten? Maisa. Maisa. Daleme pundi? Kabu. Kabuh niku pundi? Kulon. Kecamatan pundi? Ura. Meraura. Sekolahnya kelas pinten? 1. Satu napa? SD. Kamu masih kelas 1 SD. Terus mau ngapalin apa? Nggak bisa Al-Quran. Mau apa? Mau nyanyi? Ya coba nyanyi apa? Bejal. Kalamun qadimul la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawli wa fi'li wa riyati Terus bihi taufi minku lidai wa nuruhu talillu li halbi inda jahli wa irati Terus faya wa nawim bi kalbi wa sam'i wa muklati. Terus Bocah cilik-cilik jajar mare-mare sandangane
ganti bocah tuwek-tuwek. Sing ngengken minggah sinten sing ngengken? Yang nyuruh naik Pak. Dewi. Siapa? Dewi. Munggah dhewe. Kena apa kok pengen munggah? Bukan apa-apa. Mboten napa-napa. Taman mriki kalih sinten? Ibu, mbak adik. Ibu ambek adik. Lah ayahe nanti Kerja. kerja napa ayahe nak? Kuli bangunan. Masya Allah. Semangat ya. Kamu nanti cita-citanya apa? Guru. Guru. Bisa kamu nanti jadi guru. Pinter kamu. Ya. Nyanyi bisa nyanyi. Coba nyanyi aja. Yang lain nyanyi. Ayo. Lagu apa? Bisa nggak? Wahai mimpi, dengarkanlah ku berjanji. Suatu hari nanti kau kan jadi nyata. Nah, terus. Wahai mimpi, kan ku jaga dalam hati. Ku percayakan langkahku kepadamu, karena ada saatnya ku bersinar terang seperti bintang di angkasa, terangi dunia, dan ku kan terus mencoba sampai nanti ku bisa untuk wujudkan segalanya. Oh, bersabarlah, dan ku kan terus berdoa, takkan pernah ku lupa suatu hari nanti kau akan menjelma. Wahai mimpi. Loh, aku seneng iki, seneng aku. Keren nih. Ngadeg nduk. Nggih. Apik iki. Saman kan gak duwe jiwa seni. Penggaweanmu mek nguyuh. Saman gak punya jiwa seni, padahal anak ini punya khas suara keren ini. Khas suaranya keren ini. Keren, top. Karena sholawatan ya enak. Apa jenenge nyanyi, dia punya mimpi. Ayahnya kuli bangunan kerjanya. Terus dia punya cita-cita pengen jadi apa sayang? Guru. Pengen jadi guru. Dia punya mengejar impian nanti pengen membahagiakan ayahnya ya sayang ya. Membahagiakan ibunya juga. Sekolahnya di mana? SD Sambung Gede 1. SD Sambung Gede 1. Sambung Gede 1. Kudus 1. Halo. Coba kamu nyanyi pakai mic-nya Abah ini sekarang. Nyanyi tadi yang mimpi tadi loh. Wahai mimpi, dengarkanlah ku berjanji. Suatu hari nanti kau kan jadi nyata. Wahai mimpi, kan ku jaga dalam hati. Ku percayakan langkahku kepadamu, karena ada saatnya ku bersinar terang seperti bintang di angkasa, terangi dunia, dan ku kan terus mencoba sampai nanti ku bisa untuk wujudkan segalanya. Oh, bersabarlah, dan ku kan terus berdoa, takkan pernah ku lupa suatu hari nanti kau akan menjelma. Wahai mimpi.
Stop. Pinter nak, terus belajar nak, semangat ya. Bagus, ora rugi nek kluyur munggah. No. Loh, saya ini Masya Allah udah ada beberapa anak, Bapak Ibu ya, udah ada beberapa anak yang tampil dengan saya, dan ternyata akhirnya Masya Allah dia beruntung, karena memang tujuan saya diantaranya saya ini mencari bakat juga. Jadi kalau ada anak yang punya bakat bagus, itu terus tak mintain nomor HP-nya, nanti nek mau mondok ke pesantren kita, nanti digembleng, dididik di sana, jelas gratis, pondok kita pondok gratis kok. Oh no, ndak usah tes. Kalau anak-anak yang ada jalur prestasi ndak usah tes. Dan alhamdulillah ternyata ini juga dipantau oleh pemerintah. Pemerintah itu punya program sekolah rakyat. Sudah ada beberapa anak yang tampil bersama saya, akhirnya langsung dari Kementerian Sosial nelpon saya, Menteri Sosialnya Gus Ipul itu nelpon saya. Bah, apa namanya gini, ini niki lare pundi. Kalau dikirimi video nih, beberapa video, akhirnya anaknya sama orang tuanya dihubungi dan alhamdulillah bisa disekolahkan di sekolah rakyat tanpa tes, melalui jalur prestasi. Sudah ada beberapa anak, pun lumayan kata. Saya sendiri juga nggak nyangka Bapak Ibu, kalau dewe nggih mboten ngira. Ternyata dari beberapa anak yang tampil bersama saya itu akhirnya isok direkrut masuk ke sekolah rakyat. Oh, ternyata video kita ini enggak sia-sia. Video yang kita bikin ini ternyata Masya Allah bisa membantu, dan rata-rata itu anak dari keluarga prasejahtera yang difasilitasi untuk bisa ikut di sekolah rakyat. Ya siapa tahu nanti sayang ya, semangat, apalagi cita-citanya pengen jadi guru. Sini kok langsung tak kirim no video nih. Biasanya nanti orang tuanya langsung dihubungi. Masya Allah. Dah matur suwun nak. Yo lali sarunge. Ini kene sarunge, ayo. Ayo nak berdiri nak sama Abah. Sarung mangga, yo. Ayo. Sarung mangga kesukaan para cowok. Nah, ini bener ki. Dihaki kok kesukaan para janda. Kesukaan para cowok untuk mendampingi cewek. Kesukaan para cowok. Wes. Wis to meneng. Iki golekine ki nyelempet kok. Cerewet. Sing cilik dibuntul nang jero ben ra ketara. Ini nak. Sing diketokno sing abang. Pinter sayang ya, belajar rajin nggih nak nggih. Budal numpak pesawat tok Madinah salat jamaah no Masjid Nabawi, ziarah no saryane Kanjeng Nabi, jalan-jalan no kebun kurma, mangan bakso, wah nikmat, ngombene es teh, seruput bareng ngelilir lah kok iler. Tapi kan turune nikmat. Lah sing nanggone spring bed mentul-mentul mendut-mendut, lah ngipine diberki gendruwo. Ngipi kelelep, menggeh. Loro. Halo. Paham to ora? Mulane wong sugih karo wong melarat kadang-kadang luweh nikmat wong. Leh, ra ngandel engko tak critani nek waktune cukup. Nek ra cukup ya usah apa-apa undang neh. Kadang-kadang loro nikmat kuwi, loro tapi ayo saiki aku takok. Bu, dijiwit sakit napa sakit? Sakit. Tapi kalau yang nyubit orang yang dicintai nikmat. Memang sakit, tapi karena yang mencubit orang yang dicintai terasa nikmat. Contoh,
kamu dicubit sama aku. Ya sakit kamu ya, aduh bah, ngono. Tapi kamu ngerasa nikmat karena yang nyubit kan orang yang kamu suka. Ora ditambani malah dipoto digawe status. Terus dikai caption tulisannya dicubit Abah Anza. Siapa ngomong endel-endel? Matur suwun kaya daerah endel. Ngelokno wong endel sak penake. Neh aku takok, Bu, orang hamil bahasa Inggrisnya the meteng. Pegel to ra kowe? Ya pegel mendeh kaya ngono ya kesel ya lara. Pomene nek wis gedhe kae. Ya Allah, ra kena diselehno pisan. Bapak kena diselehno. Pas repot masak selehno sik engko nek wis bar centelno neh. Pas umbah-umbah korah-korah selehno sik engko nek wis bar centelno neh. Ra kenek je. Ya lara. Tapi kalau yang dikandung itu anak dari suami yang dicintai, krasa nikmat. Lagi meteng nom kae ya lara kok mutah-mutah ra metu apa-apane kae. Ya krungu. Tapi nek sing dikandung kuwi anak dari suami yang dicintai, rasa nikmat. Sampai dipamer-pamerno, mutah ibuan terno ben krungu tanggane. Kena apa, Nduk? Aku meteng. Jajal saiki nek yang dikandung iku anak hasil arisan. Iya dipeletet-peletet. Ngono lho Bu. Nek anake suami yang dicintai ya nikmat. Wong tengah wengi bayine nyunjek-nyunjek nyaduki. Kadang-kadang kan ngono, tiyel-tiyel, lara wi nyunjek-nyunjek mendhuwur. Tapi nikmat wong bojone turuhe digugah kok. Ya, tangis dulu to ya. Iki lho ya proyek garapane sampean polae ya. Wes nih aku takok, Bu. Mbah ra nyaut, Bu. Jenengan dugi mriki wau jam pinten? Enek sing jam 12 wis tok kene. Waras to ora wong kuwi. Umpama ya wis jam 12, terus iki jam 4. Lupat. Berarti wis 4 jam. Hebat jenengan. Pegel to ora ngono kuwi? Kesel mboten? Rangandel lek ra pegel kok nek mlungguh wis alian ping 7 sing sila sembujung metungkruk miring nengen miring ngiwa ra pegel kok ngono. Yakin pegel, tapi senajan pegel sampean krasa nikmat. Kenapa? Bisa jumpa sama idola ngono. Leh kula niku lek ditangleti tiang-tiang, Bah sampeyan lek jadwale ngaji kaya ngono. Lah rata-rata wong ngundangi antrine kan 3 tahun. Kaya niki paling cepet 2 tahun, mesti 2 tahun. Ra ngarah ada setahun ra ngarah. Ayo. Atik sedina ping 3, ping 4. Engko nek wis wayahe ngono kae ra muleh 3 dina, 4 dina, kadang seminggu ra muleh no Kalimantan, no Sumatera. Urung nek nang gone luar negeri. Sing Malaysia, Brunei, Singapura, Hong Kong, Korea, Taiwan. Sapa ngomong mek apa no luar negeri? Kowe kok amukan to lek mentakok ya. Jere, mek apa no luar negeri jere? Leh, aku nek no luar negeri iki ngarit. Jemberi wong nek takok. Nek kae lek iso mek apa no luar negeri jere? So mek apa jere? Piye? Ngene-ngene ndah tekan luar negeri. Gem kaya wong tuwiri wetan urip mek ngutek kae ngono. Lho, ngono kok aku nek ditakoki, pegel to ora bang ngono kok. Ya pegel
pegel ya kesel, kadang ya lempok. Wong aku sing sering nginep kuno hotel Bandung, maksudnya ban gelundung. Turun motor lebu, ya pegel kesel, lempok. Tapi walaupun pegel kesel, aku krasa nikmat, aku seneng soalnya aku oleh bagi nek ora ngerti karepku mbok aja disiki ngono to.